Suarane kaya wong ngeli. Suarane kaya wong ngeli gerdu ae. Wis. Waduh, lek mari sarapan cek banter e. Delon, dilungkas lak nglembreh. Numpak becak nggawa radiator tak dandakno sebabe bocor. Jadi tambahi lah. Selain lawak, kula niki pegawai kantor urusan tanah, tapi tanah longsor. Aku jarang mulih, bojoku pore nang timor. Aduh. Gelondong ya. Iwak klothok digondol kucing ditinggal porik wong wedok mlungker kaya trenggiling. Profesine wong iku dolor, pancane dhewe-dhewe ana sing dadi seniman lan liya ayahan kudu tanggung jawab bidange dhewe-dhewe lan ayo sing rukun sebab padha pen hatene nek kula niki nyambut gawe dadi seniman dituntut kudu kreatif mengikuti perkembangan aja nilai-nilai luhur dalam kesenian perlu dilestarikan tasana budaya bangsa ayo dikem jaga luwe-luwe nek dadi pamong ojo sampe sembrono tanggung jawab bidang kerukunan diutaham mulang eneki keamanan ayo ditingkatno supaya tentrem uripe para adoh sing dadi pegawe ayo sing ati-ati ngenehi disiplin iku nomor asik
Yo dadi wong tani iku yo gak gampang kudu sering mangikuti siaran pagede asa supaya asile iso memu apa maneh dor sing nyambut gawene dagang wah sembarange kudu mawa barike atau pengahan nyambut gawene ae ojo cara selampangan nek salah perhitungan akhire gak karuka tapi wong tuwa cak kudu sing eling nomor siji minterno anak iku paling penting kok dilirik cewek ae pikirane wis pusing kok omah lengar-lengar kaya kucing kering kebalike anak sekolah ojo sembrono ngenei disiplin ayo diutamakno disiplin segala bidang ayo dibiasakno supaya keturutan apa sing dikarepno pituture wong tuwa dek ojo sampe lali sekolahe sing temen lan sing ati mumpung wong tuwa sik kuat bandane nek sing dibandani mbok besok bakal keton mburi mula wong tuwa di luar sekolahan kudu melok ngawasi iku wis dadi kewajiban sebab nek anake sampai keliru pergaulan akhirnya dadi wong gak karo-karo mula anane wong tua kepikiran sebab anak yo keliru dalan contone aku biyen bergaul mbek tanpa iman akhire dadi lawak saiki keru-keru hey just apa sih rek? Bosok sampai kecer digetno. Oh cek kaget. Cek semaput. Gak semaput kok duitku kok gawa mulai ngono ta? Kanjak kendang ini sentimen gak aku. Soalnya kalang ganteng ya apa? Delon aku koyo nom-nomane Rai Kapur. Lek panjak kendang lon koyo Rai Gedek. Guyon-guyon ah. Aku ngono jane bawaan kembang. Lek mlebu nang pasar waduh, oleh klothok, oleh trase, oleh uyah. Cewek padha kemrubut mbok. Diroyok ngalor, diseret ngidul. Kathokku sampe melorot. Wingi kolorku pedhot ngeri, Jek. Iki jaman-jaman kemajuan. Macem-macem anane tontonan
ayo ningkatno mutu kebudayaan sing selaras bare adat kepipuran kula ngedong wis panggaweane jane ngono cek gak pantese kula ngoten jane abot gede bendina luru plastik sakumplunge tapi kunindaku ya bener aku operasi budal sik peteng lebu pasar ana bunder-bunder prasaku buku tak kledak dadak neken kula untuku rompal siji lorone setengah mati tak presakno nang dokter gigi diganti untu biru untune sapi weruh dikandani selamat mari tak pasang siraku momen diduki sego aku gak arep aku nang kebonan dadake mangan suket namung semanten hitungan kula sae lan boten boron rasa ditinggal awe-awe kula wong lanang sregep nyambut gawe aduh tambah ngelempel. Nah ya rek, mulai tahun Yamun sampai Yamin kok sik ngedung ae. Mesine wis waya dadi camat aku. Aku dadi pejabat. Jadi pejabat itu gak gampang rek. Sekolahnya kudu dhuwur. Makanya yang penting cari ilmu pengetahuan. Nek ilmu itu melalui sekolahan, tapi pengetahuan melalui melihat, mendengar dan membaca. Nah. Untung ana sing muruki ngene. Lah ya apa wis pirang tahun gak rekaman iki mang ngedungku wis pating pecotet gak karo. Lah ya apa anyane nyambut gawe ngene iki sapa klebrek. Waduh pedhete sapa iki? Kartara lu. Apa? Ngejak-ngejak medet-medet nololo kon niku. Kang ngono mlakumu kok kaya pedhet umur seminggu. Lho ancene awak lemu iki apa lho? Waduh lemu ngene. Waduh iki mangane apa ae wong lemu iki? Mangane ya triplek lho. Baut. Mur. Aku nyene gardan kok aku iki. Tak ngono aku tak niru sebab aku seprono sprene lak kuru. Sepisan kudu menjaga kesehatan niku mangan kudu diatur. Dadi jam 6 mangan, jam 7 mangan, jam 8 mangan, jam 9 mangan, jam 10 bledos ngono. Jare yang banyak makan. Yang banyak makan tapi mengandung gizi. Oh, sing mengandung vitamin. Vitamin, mangan diatur, gak oleh sembarangan. Umpama jam 12 siang tetap tiap hari jam 12 siang ngono lho. Terus mangan bengi jam setengah 7. Mangane barek gandol. Codot takon. Dhisik awakmu lak ro aku gandol mangane. Gandol lak melok trek iko kon niku ngono. Waduh gak tau kepethuk. Alah kon niku bolak-balik pethuk ae bendiro campur kok dadane. Wong aku ya mulih nang awakmu lho lho. Lho jare mang ngomong gak tau pedhuk ngono. Oh, ge dagelan ya modele. Kok iso dagelan? Kok iso awakmu lak Jombang. Aku lak Surabaya. Waduh, asline walu Atu Agung. Lho lah ya Surabaya Ciriwanti lele Waginawa mati. Oh niku Polo Sarkawi ta. Lah iya kadang-kadang lak ngono ta. Oh iya. Waduh. Sarula ana pajone. Lho, wale. Iki mang lho jarene mang lho. Sor meja ana ulan. Lah iya sarula ana mejane padha ae. Joglo wis leren teko siswa. Saiki marung Tulung Agung iya. Gak masalah. Warung lesehan joglo. Wah, dodole masak aku ro dodol celana. Wah, dodol sarung. Iku lowak iku jenenge ngawur ae. Oh, warung panganan. Warung panganan ya pecel, kare. Waduh, dodol sembarang wungkul rupane. Masih daging gak diirisi. Iya, gajah wungkul. Enak, sepur wungkul. Mangan mek gandol kabeh ngono ya. Enggak tak dongakno. Iya ya loh. Oh nyambut gawe sing penting disiplin. Nah, pinter. Meneh mlebu esuk ya, Lek.
Aku ki tekad ayo apa wis gerang kok Lah iya nyambut gawe sing temen. Kan mung wis suwe nduk kene lho. Wis mang. Gak nemu. Lho, gak nemu. Lho, Apa sih? lho embuh. Lho ya apa sih kok mango kaya wong. Bekne kok nemu aku kek ana ngono lho aku ki. Ojo njagakno nyambut gawe yo. Untuku ilang lho. Untu. Untu. Ojo kuwatir, nanggonku tak ganti. Untune apa? Untune ondo. Iya. Enak mangan iku. Lah Sampai penekan. apa untu sing cilik? Untu cilik. Wiji timun. Nah, iku apik. Untune tikus. Ya, Enak lho. apa? Gak doan sego. Mangan apa? Mangan gedhek kae ngono lho. Lah ya apa? Untu iku lek goyang, iku kabele pedhot. Lho, gak ngono iki apa sih? Elektro kaya apa sih kok? Lah ngono ya diganti ki, Mang. Diganti, Mang. Priksakno nang PLN. Iku lak tambah setrum lho kok ning Yo nang dokter gigi. Kok karo diapakno engko. Yo paling untumu ku ya dijabuti dintekno. Dintekno marune pongor yo. Ya sapa jare Pak Dokter kono tamat. Dadi mulai cek menyonyo ngono aku iki. Lho, bojomu gak melok ta? Wis warni ndok omah. Lho kok pangling winginane kepethuk gak ngono. Ya apa? Kok seje saiki rambutnya kok kaya buta cilik. Ya iku lho kon karo winginane musibah rumah tangga kuwi. Ana apa? Ya karena bojoku Suwarni Napa? porik jiat jalukane iku. Wong rambuté wis sarang lek tak hitung 16 bombo rambute tok iki. Terus Atik ya kuning gak kuning, ireng gak ireng. Iya sih? Iya. Jaluk kriting. ya dituruti apa karepe wong wedok dituruti. Kriting lek wong lemu rambutnya ketel dek pantos. Gak, aku jaluk kriting. Bojomu lak kuru saiki. Gak kuru tapi saiki tak gebuki lemu arek to. Iku gak lemu iku abu met arane met. Ya, tapi suwe-suwe saiki bentet dekne ngono lho. Terus ya apa ceritane? Ceritane njaluk kriting tak kritingno wong lanang. Mm-mm. Gandel dhuwit aku mulai iku. Dodol mentok papat. Mentok papat payu selawe. Terus Tak jak nang gone kapsalon iku. Lah sing kapsalone ya awak dhewe iku kanca, delek kanca-kanca tok lho. Iya. Cek murah. terus Terus ya apa? terus tak kon garap ambek iku jenenge Rudi. Oh, bojomu dikon garap. Iki Kartolo ngomong apa sih kok? Lah Rambute tak kon garap lho. Lah sing ngomong awakmu dhewe. Mlebu karo Dek mlebu bleng. Bleng. Tukang kapsalone teko. Diapakno Mas, wis garapen mbuh aku ngono. Iya. Ya, terus Mari ngono cewandak iku dikeki kaya kecap lho jeneng rambut iku. oh iku tir. Hotel. Alat kriting lho. Oh, tak pikir. Terus apa? Mari ngono terus dikriting ditutupi kekep. Lho kok kekep ya wis, Mas. Alat Oh iya salat ngono. alat pemanas iku lho. Mari ditutupi. Nah, ditinggal mlebu mangan lali lho. Gak terus? dintas. Mari ngono. Dibuka dadakno mbruwo lentek. Wah, wis nuwani bengi nggone kono studio. Anu, kapsalon. Terus mari. Seret tak go mulih. Mau aku isin, gak mulih, aku gak mulih. Mampir toko cat aku. Terus Tuku cat. kok apakno bojo? Tak cat bojoku. Dicat apa? Ireng sindukur iringane putih. Tak jak mulih. Manuk glathik sapa didol kuwi. Bojoku kowe manuk glathik aku ngono. Mangane nah wong wedok ya kudu duwe teplos iki. Nah. Apa teplos? Ngomong kancane. Lah iya. Wong wedok kudu duwe teplos. Tepol slira. Nah, tepo slira, tepo tepak slira awak. Iya. Aku weden ngono. Wah. Iku apa kaitane muro aku wedeno. Wong lanang kudu iso mimpin wong wedok. Nah, bener. Ya, Met. Saiki nyambut gawe iku pancen ya Kudu hati-hati. Kudu sing aktif. Sing aktif, reaktif kreatif. untuk meningkatkan karir kita bersama ya. Waduh, bahasa Indonesia banget. Loh, kita harus belajar tolong. Oh, ya tapi namanya begini, Met. Ya. Wah, iku omongane manwat mana namanya iku. Iya, Halo rekan-rekan. Waduh, wah, wanteri suarane. suara kayak ini rekaman nyar ngene lho. Safari ya, Iya, sapi. Panggiling ta? Sapi. Lho, panggiling. Kon jek melawak ae kon. Waduh, men. Masih melawak apa, Seri? Lawakmu lha apa? Panganan opo lawak? Awakmu lha apa? Lah aku ora perhaluan ta. Dadi apa? Lah ngene iki dadi apa? Lho, aku lak mari. Ya gawe- dagelan padha ae. Iya, saiki tapi no omah. Omahku lak ambane setengah hektar. Iya, waduh. Lho. Lah aku tak gawe tambak. Lho. Turuku saiki haji. Oh. Turun ndi kan? Ngisor tol. Omah dibongkar ya, Pak. Omah ge tambak dek kon iso tol iku gak kualik. Lah enak, wis gak kena pajak. Setengah hektar iku aku golek wong duduk. Bareng diduduk. Kon nganggur. Ya nganggur aku nih. Ora wong Surabaya lah. Terus? Mau duduk. Wong duduk lah mau kan.
Oh, gak banteng sapare iki. Ngomong gak karo-karuan. Setelah tak duduk, terus tak joki banyu. Kurang ember. Wis ana nek rong prautu tangki. Lho sak prautu-prautu ni tak cemplungno sisan. Iku jenenge kecelakaan goblok. Bareng tak ingoni wa apa iku bandeng anak-anakan iku. Oh, nenek. Nener kok nek. Kartolo iku wah. Nener. Bareng ojo banyu lho. Lho apa sih banyol dibayar banyolan niku. Lali aku ri. Iya, setelah jam 1 malam, Wah, terdengar suara gejobor. waduh. Wah, iwak bandeng mencolot ri. Bukan. Ikan bandeng melompat. Duduk. Lah apa? Mbokmu kelelep, Mas. Cek. Loh. Oh, tekno ganden. Kayak apa? Tak jeguke tengele cek kedulungan. Lah apa? Mbokne kanca kecemplung, tak tulungi. Mbok yo nglutus ae yo. Lah iya, tuwek-tuwek maju. Iya. Maju apa wae semain mbek kono ri kono. Bareng tak tulungi tak ngomong ngene. Iya apa? Bahasa Inggris. Oh. Sorry. Gak sorry ku. Tolong ri ngono lho. Lah Pak ngono, nisore iki lho kitantol ri. Sapari wajane wong. Bareng tak angkat nunjuk nangis, Net. Lho yo makku iki mang. Iya, Waduh, nangis dulu tak kasiman. Kasimin gak melok. Kasimin. Tak ngomong ngene. Kepanggih nak selamat mboten. Ya nek kepethuk ae. Mbok tukokno wedhus lanang. Wah, terus Kaya apa? Ya gawe ngancani makmu nek melek bengi ta. Sapari ku. Kon ku tak kandakno dicelatu temen lho. Tapi mbokmu iku masih tua sehat. Lho, delok ndak iki mau nganggo jarik. Mangan jagung ae entek 20 winginan iki. Padahal kan untune. Lho kuat anjene. Iya nek mangan iku dideplok dhisik. Deplok. Kei banyu nek wis ajur, Iya. terus dilotek lambene mbokmu dilotek. Sangat nodel ben. Eri, lah upamane tak hormati makanan mbokmu lah gak apa-apa sih. Gak apa-apa demi teman. Iya, upamane tak kei roti kabin. Gelem. Benengane mbok. Doyan. Kok aku ya emoh. Lho, malah roti kabin enak ri. Roti ki apa sih? Roti ku makanan. Kap iku tutup. Bin. Mester. Ya, doyan ah. Mbokmu iku roti dicampur bin. Sapari ku yo uncal kono cek kapok. aku sampe gak iso ngomong. Iku apa iso? Lah iya. Tapi ben dipakekno wong tuwa lho. Lah wong kaya ngono cek angkumu rek, wong aku ana kerepotan ya gak gelem bantu. Lah apa? Aku mari ngedukno lemah. Yo, ngedokno lemah anakmu ta? Lah ngomong anakmu sapa? Jare ngedokno lemah. Genteng. Genteng apa jadi kon iku lho? Lho, genteng ya asale apa sih? Lemah. Lah iya ngedukno lemah. Enak endi ngedukno krewek ngono ri. Maksudku genteng tak dukno jangan tak beton omahku. Waduh, soge dhuwek. Yo dibeton diapakno? Ya di betone sering Lah dicor. apa ya ditempeli beton ngono ya. Cek pating berendul. Elo. Arek iki ayo digonang menur apa rong dina. Iya. Kok semblarah. Aku dhewe iki ya perlu medhuki kon niku jange golek pekerjaan nganggur aku. Wis ngene, awak dhewe selaku seniman, Heeh. nyambut gawe aja siji tok rek. Heeh. Kadang-kadang yo Garu-garu lah. Garu-garu. Yo. Ono memean ya saut memean. Oh, kok memean ya apa sih? Boleh tuh. Oh, yo gak oleh. Oleh. Loh, Anak marut wedok. Cup. Menang. Kayak montor kantekan banyu. Pak. Titik. Oh, karo iki. Mari titik. Kabeno Wes. ngengei. Wes. Wes. Koyok luwak ngringi arek kocan. Kon niku wong tau regul. Sampeyan niku kengking napa? Kengking iku. Sampeyan niku Tiang, Oh. nang kengkeng. sampeyan niku kengeng nopo? Kok kenging. Padane apa kok Kenyak kengeng? apa? Oh, kenyek. Sampeyan tiang. Kenyak. Nggih kula tiang. Tiang nopo? Jawa. Bojo. Tak pikir tiang listrik. Kok Jawa. Kula nggih tiang, Mbak. Tiang napa sampean? Tiang telepon. Nek kula niki tiyang asing, Napa? tiyang bendera. Lah sampean iki? Yang roboh. Enak kabeh legrek malian. Enten napa Kenapa kok ngringi? Alah kok ngringi sih kula niki nangis ngoten kok. Nangis. Enten napa? Sampeyan tolong napa? Lho ya apa lho? Iki tolong ya cekelen cemplungno blumbangmu mang lho iso ya. Lho, Nek iki nek tolong ya aku dhisik sing nulung rek. Wah kon Apa, ono Ri? wong wedok.
Wis ana wedok tilae kaya ngono iku. Kan keadaan cukup iki aku. Jeneng sampean sinten, Ji? Kula Narsi. Oh, arek wedok jenenge Naruwi. Alah, kupingmu Wah, oleh. kuping remek digawe. Sinten, Mbak? Narsi. Makemut ngene. Lek kopimu remek aja takon wong rek isin-isine. Kemot apa? Salah, mboten krungu ta? Asmane sinten? Kula niki Cipto. Wedok cipta. Narsi, wah sampeyan niku takon nggih bulet mawon. Narsi. Enten Narsi. apa? Narsi. Kan apa kok Enten lho, kula niki sampeyan tolong napa? Sampeyan niku sinten ta jenenge? Kula niki Kartolo, Mbak. Oh, Kartola. Lah sini Bu siji. Anwen. Waduh. Kula ngono jeneng Hanwen. Kula nggih Sapari. Sapari lah sini iki. Kula Ebit. Dike. Iku Slamet. Oh, selamat. Wadah, gak roh. Kula sampeyan tolong napa Cak Slamet? Enten apa sih? Jaluk apa sih, Kula niki Dik? lak ngeten aku nu lak biyen lak sinden. Oh. Sinden niku kula biyen niku suwoge. Mari ngoten niku kula kebimbang londo. Walah, wong sinden kebimbang rondo. Jomplang kebimbangmu iku lho. Kaya wani kebimbang kernet ta apa ngono kok. Sakjane ngoten nggih kudune kebimbang kernet tapi Lah yen iya, napa? kok londo iku lho. Ya tau kenal aku londone jenenge wis paham aku. Sopo? Paat. Ri. Londo taat gak ono. Sing ono. Sogol ngono. Bareng kebimbang ya napa ceritane? Kula pun kebimbang, Heeh. donya kula lah kok dintekaken saniki kula melarat. Resik. Sampeyan dirok. Nggih. Mulane tas Wis, wis. glibet ambek londo ya Jarno. ngono. Sik jarno engko lek batune entek lak mati dhewe ku ya. Saniki kula sampean bina dhewe mawon lho. Nek kono kene gelut wong telu iki rek. Lah napa kok gelut? Gendeng apa sih? Gunung Sari mawon. Sik coba nak. Ayo. Arek kayu diramut dhewe. Rambut ayo. Wes. Jajan. Hah? Kono ku ndelok aku ta kono iku. Wis lah nek panjake klebon topo, kajeri, harun, saetan, rusak. Entuk kasih. Kawi jangan tak rungokno enak, ngono jual-juli nyongo enak pisan. Dadak pungkane reokan. Kaya ngono lho. Ya wis aku sing jaran. Lah nek aku ndadil tak sentik ditokmu ngono. Ngawur ae sembarang iku. Aku lho wong sugih. Tapi gak kewani moleh. Ngawur ae. Wong sugih nek kaya aku wong cukup luwe-luwe, tak kebyok puluhan ewu lumpuh ngono. Ngene gak repot, durung ngatur bojo, durung ngatur anak. Bojoku lho cek rewele bojoku. Nek ngomong bare anake enak, luwes ganjes, enak jeneng ngono. Nek ngomong bare aku nyentak-nyentak.
Wis. Repot tarik bojo pedal iku. Nek ngomong gak tau bener. Bali koyo apa liko. Sik. Lapo. Mulai nyatek. Sae ngono sampean niku kok nglaras ngrungokno reok. Eling lek sampean biyen dadi warok ngono ta. Ya enggak, Dik. Wong aku wong Surabaya. Enggak, Dik. Mulai kapan pernah itu nyuruh aku, Dik? Ya mulai saiki. Alah. Deloke rongwe gak cocok nyuruh Dik. Tane. Arek gak selamat temen arek kok. Saiki ngene lho tak kandhani, Bas. Lho, Ngene lho ya. Masalahnya aku ki ojobmu, Dik. Lho lah iya. Ndelok bas-bas iki lho. Lho, apa salahnya? Wong Ya. masih gak ono pake gak ono bas. Jenengmu Basman sih. Iya. Wong Basman ya bas gak gelem. Surabayaan cak ngono lho. Cak? Iya. Ya apa, Cak? Ya biasa ae, Dik. Ya apa, Cak? Biasa ae, Dik. Ngene lho, saiki tak kandhani. Aja ngene kok tiba, Dik. Wis tuwek duablek temen. Kesorong truk kapongku. Ngono gak kurang ajar. Kok kurang ngajar apa ngene lho? Ya apa ya apa. Timbang sampean ngomong dhewe lah enak ono aku. Iya, terus Saiki soal anakmu iku wis gedhe. diapakno arek. Dadi cilikno maneh. Ngono gak kurang ajar ngomong ngene iki. Lah apa? Wong anak kok dicilik maneh Lah lho. wong sampean ya aneh kok takon, anak wis gedhe dikapakno. Bondoku entek akeh. Terus? Mulane arek iki nek sekolah ayo diawasi. Terus? Penuh enggak? Terus? Nek aku ngomong mbek anakmu kon ngewangi anakmu. Ngomong mbek aku entak-entak. Ya kok sik ta ngene lho. Duduk ngewangi. Ya apa? Anak kan cuman satu-satunya. Omongmu koyo mamae sampe kok ngono. Wah, apa kok niku? Lho kok sik ta anak dhewe lak mek sitok sih. Iya, iya, Pak. Dik. Iya, Lho. iya. Lah saiki joro sik apa enake? Ah, arek anak lagi- wis gedhe. Arek sik semea ya. SMA apa semea Wis arek? sak karepmu sak omong-omongmu. Bare anu, arek sekolah Semah. Sampe niku dadi bapake pirang taun kok gak ngerti anakmu. SMA. Mamula ta dadi bapake bertanggung jawab. Iya wis. Bapak ndelujur kayak bolang. Arek iki kurang setahun wis lulus. Ya iya. Terus Terus karepe sampean dikapakno. ayo arek iki diobong. Ya apa Lah takno? ngono iku ya apa lek ngono iku? Ya diterusno kuliah ngerti Lha ya? iya kuliah. Tapi Iya. lek aku wong anak wedoke lho, Pak. Ya apa? Ya apa lek enake dirabekno e? Kon milih mantu apa kok ngono? Yo mantu wong, Pak. Oh, wong. Ya apa? Lah nek aku mau milih mantu, kepingin duwe mantu dokter. Aku sing gak seneng lek dokter iku. Sebab e? Lah ya apa jam bicarae dibatesi? Lho, Lho lek sore itu delokno apa jam bicara 4 sampai 17 lah. Aku lah kapan ngomongnya ambek anak iki? oh, padahal wong cerewet kok kon Lah ngene. iya lah bener sih. Wis saiki ngene ae. Apa? Kepingin duwe mantu Heeh. pegawe bank. Lah. Bang. Iya. Lah sampean alasannya apa kok kepingin mantu duwe bang? Lho, duweke akeh. Pegawe bang. Duweke akeh. Dhewe akeh ku nek dhewe ta. Oh iya, Dede ya. Wis. Wis ngene ae. Apa? Duwe mantu sopir. Enak, nek lu Sopir, gak bayar. aku tidak suka. Lho, kenapa? Lah kapan aku ngomongi ambek mantuku? Ya. Dilarang bicara sama sopir, kapan aku ngomongi? Lho iya ya. Masalah. Dadi upama kon iku duwe mantu 10 tahun gak ngomong. Gak ngomong lah, wong sono tulisannya dilarang bicara sama sopir. Anjen kon bisu. Lho lah gak bisu ya apa? Lah saiki sampean ngono ya sampean bisu dhewe ngilokno bojone bisa bisu. Ndi arek durung anu. Mbok wis golekno dhewe, kena bapake ya apa? Ibu, Oh, tas tekel ah? inggih. Waduh, Lan apa kok gegres? Hei. Gegres. Lah Apa? niku mau kok rame enten napa? Perang Bronto Jaya Binangun lho. Iki mang sing garai geger mosok ibu tatin. Lan apa sih, Bu? Bathokmu iku lho. Oh, bathuk. Bathok. Bapak, Bapak, Pak, lan apa sih Pak kok geger? soal Ya. rabi. Ibumu sing cerewet ngene. Loh. Soal rabi. Milih mantu ya gak pernah. blas. Oh, masalah mantu. Heeh. Lah sing dimantukaken sinten? Ya kok ana. Lah kapan niku? Kapan? Lho lah iya aku sih omong-omongan rencana. Si Ti. rencana. Iya, lah wong rencanae geger. Lah Bapak kepengin mantu napa? Lho, aku pengen mantu ya kaya sopir gak gelem. Boten boro. Gelem. niku. Gawe bank gak gelem. Gak gelem. Dokter gak gelem. Gak gelem. Terus ya apa milih apa ya? Ya saiki pegawai biasa, Pak. Oh, ngono Lah ya. wong sing nglakoni niki kula, lak napa terus kula, Pak? Eh, Nek ngono ya. cita-cita kula, Iya, benjing kula nek empun wisuda, Oh, iya, iya. kuliah, Iya. kula kepingin dadi duwe bojo penerbang. Lho. Oh, wong
ndak penerbangnya lah gampang sih, Pak. Ya apa? Sing bendine nang kapas kerampung sih. Dudeng ngene iku sih. Niku lak tukang terbang. Lho lah ya apa? Terbang sing miber niku lho, sakjane napa? Kula lak saged bulan madu di atas lemari. Ya apa bulan madu di atas lemari ku Siti? Di atas pelangi, Bu, terbang terus, Bu. Terbang terus, Bu. Kono ana bulan. Lah nggih. Kalau bulan bisa ngompol. Iya ta? Oh, ibu nek ngomong Ya karo karuan. Iku lho nyanyiane sing wong ayu-ayu lak ngono sih, Pak. Oh, iku ketinggalan zaman Bapak Mutin. Nanti ngompol barang ngono. Lah jane ngono, lagune apa ya? Bisa ngomong. Ngomong. Bapak niku sing salah krungon. Ngomong kok. Iya, nggih. Aku mah ngomong apa? Bisa ngomong, Pak. Nah, iki lho anakmu iki gak budek, sing budek iku sampean. Aku mah ngomong apa? Ngompol. Oh, pancene Tin, bapakmu dhewe sing gak krungu. Tin. Semborek. Iku mangko adakno. Lah iki saiki ngene lho, Tin. Iki mumpung ana ibu ana bapak. Nggih. Kan iki ate nang ndi sih? Kula. Heeh. Lho nggih kursus. Kursus apa maneh? Lho di samping kula niki tenggene sekolah, Mm-mm. niku kan enten kurikuler jaba. Iya. Nggih. Bapakmu gak ngerti kulikoler. Napa sih, Pak? Kursus mau. Wis gak entek. Ya kursus malah menambah pengetahuan ah. Lah. Terus sama ketinggalan dek kancane. Lah iya. Lah iya. Masih ono anakmu iki masih wedok pinter. Apa? Kursus matek-matekan iku. Oh. Masalah. Mate-mate niku kejang, Bu. Lah iya. Apa sih? Ya wis kan budal-budal nang ngene nak ya. Sampeyan kok putus asa ya cek wong durung disangoni barang. Lah sangono lho. Lah ya kok sih dhewe-dhewe dhewe. Wah, mentak-mentak. Tin, Nggih. Tini. Nek ngomong koyo maun. Ngene lho Tin. Kan aja aja pamitan bapakmu Tin. Pamitan ambek ibu ae ya. Biasa ngepira sih nak? Nggih, biasa pinten, Bu? Pira sih? 500 dah. Waduh. 500 napa niku? 500.000. Waduh. Jadi ambek gawe bayar kursus. Nggih, nggih wayah bayar niku, Bu. Lah yo, pira? Komputer. 500 dah. Nggih. Pira sih? Niki Iku dah. 500. Heeh, njuk cek kan. Teng pundi? Di lemari. Oh, mari opo? Mari besi kan lho. Lu sama Panjat nggih, Bu. bisa ngogong lho pisan. Opo iku? Lho gak ngono apa Ose? Anakmu saiki budak kok. Iya. Lah kon kon bare aku lak nganggur ta. Nganggur. Ayo namburi pandulan. Ngene, lek wis tanggapane akeh ya iki sementara lak mlaku dhisik. Iku panjak kenangi kandhanono kok arean apa jam-jaman lho. Ya iku mesti yo borongan biasa iku. Ngono ta. Aku sampai kesel aku cak dijak melaku terus. Ayo golek ojekan apa rek? Lho, Kon iki gablek dhuwit ta? Duwe ku ndi? Lha sementara ya dipon dhisik. Sama mangan-manganan lunut kok. mang ana wong masang gendera dienggoki. Ndelok rek. Duwe gawe ta wong kepaten ya wong. Lah wong remeng-remeng lampune lho ya karo. Ya tandake kok apa? Iki krawitane pira kabeh krawitane? Kayak 14. 14 iki mang lak gak oleh tanggapan blas. Iki wong makane ge 50-an ae dadi ngurangi. Lah apa lho nek wong makan bareng. Lho lah ya apa? Jagung godokan iku disepyurno nak padha ae. Rasamu makani petik ta. Met awakmu mbek Sapari bakal nyenggaki. Engko gendinge Dek Nasi iki apa engko cek Serah rundingan sing enak sih. karo para pengrawit kae, Iya, pengrawit kae. Wah. Jos. Omong-omong ale lho. Gending sing apik iku celeng merguk iki. Cara mogok. Lah iya nane mogok iku merguk kae ta. Mogok kok mundur ngono ku sih. Iya. Leren. Ya engko ae lek ana lah saiki lah apa lek. Durung harus nganggap ngono lho, Cak. Tapi lek- Amit. Lho, Oh, monggang. Monggo. sampean kok monggang tiang pundi sampean? Kula nggih tiyang Jawa Timur, Dik. Ah, nggih. Ngeten iki dadal napa? Barang. Niki nggih dodol boto nggih. Dodol wedi. Mosok gak melek, Dik, wong wis gamelan wis dodol apa. Lho mboten kok niki enten sing mentul. Nah, niki enten sing mentul, enten sing mentil nggih. Lah kon ladene lah rek gendeng iki. Iki gamelan Dik. Sampean ngulaken apa Lah gendeng? sampean mental mentul napane? Lah kula kan mboten ngerti ngeten iki jenenge napa? Niki
gung ya apa sih? Gong. Gong gak cara Jawa. Cara luar iku gung ngono lho. Iki lek cara Jawa Timur Wetan gom. Kok gong? Gong, Dik. Niki lak kulit nggih, ngeten iki. Kulit. Kulite napa Niki niki? kulite duren, nggih. Kulite kacang. Niki kulite sapi. Tipis niki kulit wak kahar niki. Ah, kami kancane kok dadakno. Niki ngeten, jenenge Dik. napa niki? Niki lak kula nggih mbok anu cara kasar niku amen lah. Amen. Oh, Barang-barang, Mbak. Bapak mboten anu lak mboten mbok menyalahi nggih. Oh, nggih. Loh, Kamu duber sapa lah? Apa sih kenapa cak tolong aja Bu- susu. budal lek gak sarapan yo ngene iki. Enggak, aku lek nyanding arek iki kudu pelo ae. Sadere ta, sadere rene, sadere Boten rene. jenenge Nggih, nggih. kadang-kadang ditekaken wong sak grup niki. Niki dereng kula kei jeneng grup niki. Niki sik sementara grup grudak-gruduk. Mboten napa-napa, sampeyan iki padha mawon kali melestarikan anu Kesenian kesenian. daerah. Nggih. Durek rodok maju arek. Maju, Lho, lho arek. nggih. Tapi pun ngomong tok nggih sampean tanggap, Dik. Lho, kok Ngomong- kuatis? Kuat. Apa sih kok kate pelo Iki Lah nggih. Kula ketularan kumpul sampeyan niki lho. Kok arek wedok kok koyo dagelan sing ngomongan iki. Tau mlawak. niki sinden kula niki anu, tek kula niki. Oh. Arek anyar mesti kudu melalui kula Sik di. sret Mbak iki, sret. Oh, si anyar. Asli. Kok mboten dibuntel plastik? iki mun sedeng. Oh, nggih. Gendinge sembarang saged. Saged nggih. Wah, orang gending napa. Niki saged dicoba gendinge. Lho saged ngono panjang kenangin pun. Komplit gendengane. Nah, niki sing penting niki nek ditumpaki niki. Apa dari sepeda dicoba. Lho mboten apa kan kula kepingin semerat. Coba lagi Nggih. beli napa sih? Beli Ayo, napa? ayo, ayo. Oh, jeneng mokoke. Nah, Sing dadi celeng sinten? sing ireng loro niki celeng. Iki celeng lanang wedok ini. Celeng lho. mokoke. Ora dadi celeng tapi nyenggroke angel. Tarik. Lerene nggih enak iki. Mang celeng mogok, Dik. Lerene gagelak. Enak niku wau diarani rem snel. Niki cilik arek suarane mbaung. Kon niku tambah ngejilokno Mboten kancane. percaya kula sinden sampean suarane enak ampun. Tapi kudu slering aja ya. Gak apa-apa. Enak iku monja. Wong kula mboten ngerti kok masih seleren. Seneng gak ngerti jarno ae. Dik ngene lho, lek nyindene aja adik ngiling-ngiling kenalan sing lawas. Ya napa sih? Barang sing wis ya wis. Oh niku yo Ya Mas ngene iku. lho. Ya oleh. Aja ya om iku. Nggih. Ya bang, ya bang. Mas tok kok liyane iri. Iya. Lah Sampeyan niki seneng kesenian Jawa nggih. oh ibu kula malah seneng. Nggih kesenian niku sembarang niku padha mawon. Nggih. Kabeh mawon Nggih. iku pokoke sak abas wadis. Wah. Kata oleh ngomong gak genap. Ayo. Aku didepong iki dadak tambah wedi dhewe. Kan ojo mepet ae lho. Dadakno. Sampeyan melok niki napa sing sekolah? Lah napa kula mboten sampean teng griya kula mawon. Niki alamate kula tak dhisik nggih. Niku nang bapak, Niki. anu bapak sampean kereng kali mbok. Oh mboten kok mboke kula mboten ngundang mboke kok. Niki anu niki alamat terus dagang kelinci niki. Lah iki mosok kamot awak dhewe sampe gedene mlebu gang kelinci. Mboten kelinci. Kancane kula macane. Macane, Ri. Ngene iku. Sapane jolo melok mari. Lho. Gang kerinci. Goblok nemen. Oh, Kerinci niki kering. golongane gunung-gunungan. Oh. Kerinci, gunung kerinci. Kerinci ngalor titik mlebu napa mlebu gang buntet niku? Lho. Lak balik. King gang kerinci terus krecek. Krecek barang ngono lho. Gang Kerinci nomor 20 niki kartu nama kula nggih. Oh, Nggih. Lho sampean kasing budal balik. Lho kula tak dhisik langsung. Cak, Oh, nggih. njaluk panjer, Cak.
Loh, Saiki ditangkep wander saiki. Kok lagi kendaraan rono, mosok mlaku. Lah aku ngandel mantri lah wis. Antri ke sopir ta kok. mboten. Sampeyan anu pas kendaraan iki, kula tinggali dhuwit nggih. Niki nggih enten keamanane barang Dik, masih ngeten iki keamanane loro. Oh nggih. Nggih. Lah napa niku? Ketat. Sunari nggih keamanan. Mboten Sing anyar napa-napa. enten Yan Gunawan bareng enten. Tapi niku urusan sampean kan. Nggih. Nggih. Tapi mangane wong sak menten ketahe niki 14 karo wong 3, wong 4 berarti Papat iki. 18. 18. Keamanane 3. Iwak-iwak. Mpun kuwatir engken teng mriku kula sediani kotakan. Kotake enten. Enten Mbak, isi bedes. Waduh. Ya apa lho? Ah sampean niku. Masih pedes dipangan lho. Iya Itu Bapak. namanya konsumsi. Nah, nggih. Ini kartu namanya. Tadi ini uangnya untuk Konsumsi terus akomodasi ini ya napa? kendaraan. Sampeyan niku ngerangkep-ngerangkep. Nggih pun. Nggih. Yo tak mriko nggih. Nggih monggo. Gang kelinci nomor. Gang kerinci nom. Oh, selawe niku lho kartu namanya waduh gak iso maca iki. Eling ta iki lho Gang Kerinci nomor suale iki lho. Nggih Mbak nggih. Nggih. Pun nggih. Aja melok di temen kok. Rek, ayo mumpung arek iki seneng kesinane dhewe. Ayo rono, tapi diatur lho. Alate ya, Pak, alate. Diatur lho. Alate. Perawitan barang lek Mikul mang. ae, Cak Mat. Mosok mikul wong 14 juga aku. Kok dhewe. Kok di dhewe Bawane ngono lho. piro lho. Wani selamat dipikul kemuli cewek. Mari ngono aku lembeng ngono takon niku. Gak, ya ayo diangkat dhewe-dhewe kok perhitungane ono. Ah. Tak kandhani. Golek ono kono, mangan ojo royokan. Disiplin, kelompok kok ibu. Yo, lho, ketua dhisik. Ketua dhisik. Ya. Golek aku mangan dhisik ya, entonge tak tunjukno ae. Oh ya kokot lho kan to. Ayo. Ayo. Bu, niki pun kula siapaken niki. Lho, Tin. Nggih. Bapakmu rut ta iki, Mang? Napa? Bapakmu. Alah kersane wong bapak ae lho. Lho, aja ngono ta. Iku elek-elek ngono wong tuamu, Tin. Wis tak elek-elek ya apa ta? Wis iku wong tuamu, Mas elek ngono bapakmu, Tin. Nggih, tapi sing kula kira-kira akan sampeyan aman lak senengane anu kesenian gendeng-gendeng. Oh iya. Lah nggih. Terus Empun, Bu. Empun Empun kula. saiki ndi wong? Pun kula duwe, Pimpinane sapa? Pimpinane. Aduh, Lho, monggo. Tin ken sik ta. Nggawa montor tadi. Lah nggih. Kok kaya nyimpang kok iki. Nggih, niki. Kula. Pimpinane sinten? Dek, endi ibumu? Lho, nggih niku. Oh, Bu, kula niki dikengen anak sampean ngringi. Lho. Sampe nek ngomong sing enak napa ngringi barang niku napa Niki. sing ngriki? Niki kanca kula kabeh 14 kali 4 18. 18. Terus badhe ditanggap jam-jaman napa menitan napa wis hari. ta. Lah niki wau sinten pimpinane sapa? Kula pimpinane. Jeneng sampean sapa? Kula Nggih. Kartolo. Karto lho. Nggih. Sampeyan sik ijen ta? Nggih, Jen. Ijen apa ndek bojo? Met aku tak gak melok garapen dhewe iki. Garapen ya apa sih? Gak ono artine omong iki lho imbang ngono wong ngomong gak Nggih, kena. kabehne bujangan. Bujangan. nggih. Lho enake ngono wong jenenge wong ngemboro iku bujangan kan gak diseneni bojone. Gorongan mawon Bu, enak Bu. Gak iki dina pira iki? Sedina nggih niki Mulai jam 5 esuk sampai jam 6 sore. Oh, nggih. mboten ngasuh. Yo gak ngasong jeneng sedina. Wah, ya mretheli lambe iki. Ngasuh Nanggap Lho suwe. ya wis sak jam pira? Sak jame pira? Iki nang Australia dinyang 1 juta lho kok. Sapa? Iki sak jam. Aja nanggap wis nang Australia lah wis. Mboten Bu guyon Cak, Bu. ojo larang. Ojo larang, Sampe niku wis Ngene lho. aku kesel-kesel kok. Wis sak pawehe, sak pawehe. Wis padane rekaman pira ngono. Mrimo. Lho ya gak iso sih wong amen kok dipadakno rekaman mulai iku titik suwe-suwe akeh. Nggih, sak jam 6.000 Bu, 6.000 ngono. Umume niki umume bantuan biasa ini. Sampai bantuan. 6.000 iku dibagi wong 18 cukup ta? Cukup ta lho. Gak cukup Gak ya. cukup Ora pira sak yo? jam lah sampean nanggap rong dina rong bengi. Kok sik. Sik njuko kalkulator, njuko kalkulator. Jaluke pira? 7,5 ngono lho, Cak. 7,5. 7,5 iku pirang jam? Di sak jam. Sak jam. Nggih. Ah kok kurang? Wis. 7,5 iku pira sih? 10 10.000 ta? Nggih. Ah kok kurang wonge akeh lho wongmu. 50.000, 50.000. 50.000. Nggih. Duweke bebekmu ta? Loh, Ngono sik akeh. Arep lho. Yo. Wong iki dibandul mari.
Oh, dibuat. Terserah pun Ya terserah. aja akeh-akeh aja 50.000, 15 ta 20. Ya wong seneng kok ibu. Iki lho, sindene sik maju. Dik anu drill di bawah ni ono. Drill. Iya wis. Kok Lho dibawani? aku lek drill duwe kok bapak ya, bapakmu duwe ya. Nek lak celana. Lho lah iya, lan delok apa? Wong bapakne celonan Mekau. Lah saiki Gending drill. Oh, gendeng drill. Nggih. Coba Anu, tarik. Nduk Isa ta, Nduk? Nggih saged. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Narse. Narse. Nggih. Kok apik jenengmu? Bapakmu japa jenenge? Bapak kula. Niki cek enik nyinden bentak. Lah iya wong aku ki takon, ya wis saiki Sik ditarik. Ibumu kaya naga potongan. Ayo gawe pos ya, gawe Bawani pos. napa niki? Pos dhisik. Napa sih? Bawani. Drill. Enak bawa bandi. Lho. Oh, bawanane nggih. Nggih. Iya. ya sing enak lho ya. Nggih, nggih. Kon nek enak kok tak tambahi, tak jok kuwatir musuh aku ya. Apa mana anak? Alah ngomong ae. Sampai aku jalan bengok porong. Kok cilik. Kon niku rompimu coplokan rompimu. Lah sampeyan gara-gara sampeyan iki manggarai kok. Sembarang sampeyan maidu tok kok maida. Badi kandhen ngadeg kok ta. Gendongan lho aku ayo. Kakang Bayu. Ini kan kok tole ya. Tole. Kok dublek kok. Kok aku nono? Aja dinyek ta rek. Kuat dole. Ma ibu. Remok ibu. Ibu remak. Kandang tanduk. Oh, ibu tanduk. Salahku. Ting. Ini apa sih tak tolong? Kalau mesti gak pokro. Mawas diri atau pasuraya. Hei. Kenapa sih melok ae? Wong aku gak nyinden iku mang kok. Ngono jar arek mang gendeng gadril. Wah. Gadril anggo tol. Ayo. Godril. Godril. Napa? Tambah sap. Niku mau napa gendeng napa? Godril. Godir. Sing lebih enak. Apa sih? Godir. Nah, apa sih? Godir. Godir. Godril. Godril. Terus niki sampean iso nembang walang kekek. Kok wis walang kekek ini enak walang sangit, Bu. Lho, mboten ngoten, mboten iso nggih. Juli enak. Oh, dilajuli napaan? Terserah mengke. Surabaya. Surabaya niku dilajuli. Nggih. Dilajuli iku sing apa sih kok lali aku? Nang ketut. Gak sik ngono kok munine kok ora penang ketak-ketuk iku. Dudu. Loh. Harta lo. Wong iki jerongkokno mari lo. Ayo, dilajuli ya. Rewet. Juli enak. Ayo dilajuli ya. Sampai kecepet. Iki anu, Mane nangis ngono. Kirso. Kok Kene napa kok mulai? Pokoke kandake Kirso. Ilmu ngeselong.
Mboten iki napa Dek Kartolo? Sinten sing ganggu sinten iki mau? Tak takon apa sih? Tolong. Apa? Aku eling nostalgia Cak tolong. Nostalgia. Ora nyanyian iki kok. Apa sih? Apa sih? Cak, aku nelongso nek ngene iki Cak. Lho, Apa? Apa sing sinten sampean niku? Lho iya napa iki? Oh, aku. Bu, ana apa iki? Niku bojo kula. Oh, anu Pak, niki kula. Ibu nanggap. Oh nanggap. Nggih. Oh. bojoku wong iki. Lah mana nggak suwe? Wis suwe. Weh, apa sih? Dah. Suwe kok suwek. Lah iki sing wis iki. Pak, Lho, lho. sik. Pak, Lho alah sik. Ya Pak boleh ngene ya. Waduh menggabruk. Hei, Kon kula kok ngono kan. kosek ta iku Amin sapa? Cak. Lho kok mane amen cak iku cacakmu ta? Iki bojo kula ya, Bu. Heh? Bojo kula. Bojomu? Iya, Nek. Iya bojoku biyen. Wis. Iki Kok kaya maput, kaya maput. cempe kecepit. Iya. Heh? Bojoku biyen Mm-mm. tak tinggal tanpa syarat. Iya sing sampean cerita mbek aku Iya, kok sing biyen goleki kalau. bojone gak Pun ketemu. ngoten sampean niku. Ya wong wis pernah sampean ganggu. Lah iya. Saiki donyane entek sampean tinggal mboten ngomong untung kepethuk teng mriki. Iya. Berarti sampean wong kok gak tanggung jawab. Iya, Gaplek iya. pringkilan wis tuwek kok mringkili.